Ya Allah, kan kita satu persatuan toh, Bu. tangannya dilapisin. Lah iya. Bu, loro lho, Bu. Oh. Mas berarti disoek ya. Disoek kok tuku Lombok ora payu. Spesial Ibu sinten iki? Ibu Agung. Ibu Agung. Terus Bapak Agung mana? Bapak Agung. Ayo. Siapa? Mas kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Janjine ning pasar pamit tuku trasi nanging saiki kowe durung bali. Mas opo kowe lali janjine sehidup semati. Aku ora nyangka kowe arep ngono loro atiku loro. Asik Arema Bogor bersama Willy Production masuk dia. Bunda Agung goyang maning bro. Bapak Agung, ayo Pak. Monggo Pak Agung. Bunda Agung mau sangat Arema Bogor Sampur Indonesia sangat.